kusuma ning ati dong ayu kang tak anti-anti mong tekamu bisa kawi tentra mengatiku juragane tol mon dikek imik barisane lempeng isik cepet siap lincang kanan gerak lencang kanan kae kok edan kae pojok mburi dhewe kae tuyule sapa melu kae tekoan beneke beneke tuluye canto nah ngono kuwi lho lencang kanan iki ngono kuwi. Iki pemimpin tenan, kowe ora ngerti apa sikile dicangkok ngene iki wis kelase wis dewa kuwi. Nggih. Nyuwun pangapunten sak derengipun kita lanjutaken. Nggih efek tinggalmu kok piye to iki? Kokane wak wedhus. Bojone rodali.
Niki pentas ebah, iki pentas seni malam iki. Yo seneng ning yo kebetulan dusune niki lagi wonten sing nandang dukita kok dilalah nggih sareng. Nyuwun tulung kalih Mbah Kaum monggo dipun doaken mugi-mugi Ibu Rokimah garwanipun Bapak Winarno paringi husnul khotimah. Monggo Mbah dimulai. Dosing anteng iki tenanan serius. Sing ranteng bayaran kok. Oh, iki Ibu Rokimah. Ibu Rokimah. Nggih. Ibu Rokimah. Allahumma taqabbal minna wa minkum ya adhim. Ibu Rokimah sedherek kabeh sallallahu. Ibu Rokimah. Allahumma khalla wa sumu'ati wa fa'alallah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol mustaqim shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Iki nang seni yo ndongake muga-muga husnul khotimah. Ayo amin. Engko nek ora ndongake agar masyarakat ora ditanggap kok. Ya ora ngono. Ora tak amplopi kok, Mbah, Mbak. Kene seneng ana susah, kene ben seneng nek ngono ngene lho. Iki mingke ben ana siji apa, Mas? Papat. Mingke ben ana siji kok ngene iki. Ah, njaluk siji neh, Mas. Iki ben rada cetho. Rasa kaime kuwi. Acara apa iki? Kae. Cah kok keping. Dibenengi kae. Acara syukuran RT 2. Syukuran RT 2. Mergo napa syukuran? Ayo tenen bodho. Pitek kuwi. Bodo iki pendak taun kok dadak nganggo syukuran. Sik ngenteni nek ana. Lah kok kese wae. Syukur iki syukuran iki seminggu sepisan. Ya. Dilakoke apa lagune sik? Karo ngenteni mik. Aku tak sing mburi kene. Ya, dibawani apa? Ayo. Coba mak dok terus iki. Ya langsung. Ayo pro kanca ngawruhana. Ora ngarep dhewe kae. Iki mesti biang nganu, biang apa? Biang rusuh. Ha. Ayo prakonso. Joget selencur dhewe iki piye to iki? Baleni. Ya, iki tak kae iki. Iki pokoke. Ora e. Aku mau ndudut mic nang kene iki kok dadi ana loro mic e. Halo. Nang kene iki. Diwalik ngene. Halo, di karo dimut nganu kaya mangan jagung kae. Halo. Tes. Rasane kok kaya adem malah gogok tengah kene iki to. Ya ora. Adem kok dikepong pirang-pirang ini. Adem kok tinggal lunga. Alah, edan. Edan, kau merapat yo cetro. Mau arep rame lu edan. Eh. Acara apa iki awak ditundang rene iki? Acara apa, Jan? Intine acara apa to jan-jan iki? Acara syukuran. Syukuran sapa iki? Iki lak daerah kene iki kena kena
jalan. Ngene iki. Marmar. Piye-piye, Mbak? Wis rasa do ngomongke. Ora kok. Wis syukuran wis ngono wae. Oh, aku mbek siti kok. Aja. Heeh. Rekane ki men diamplopi ngene aku. Aku mau ketemu Pak RT. Dek itu ku amplop wah tenan nang warung. Tak takoni ge apa to Pak RT? Sing penting sing joget do seneng toko meneng wae. Dadi oh, musiknya berarti gratis sik iki kene. Jalan takonane. Jal wis pirang tahun melu monolan. Isi no kuwi. Sopo kuwi? Ndi? Kuwi. Sariem. Tenangan po kuwi. Lek gadingan. Pirang tahun melu monolan, Mbah? Pirang dina e. Rong dina berarti sing rada suwe. Kan rapat yo jediak nang Jogja. Sing entuk amplop berarti sing rada suwe. Sing rada suwe. Samane paling paling iki. Sing ayu dhewe iki paling. Heeh. Samane pirang tahun? Aku 4.5. Wah, wis suwe berarti pas amplope gari loro aku karo sing ngarep tok. Sing ngene ora. Ya ana parepan. Siap, Dek. Tunggus kertas ra apa-apa. Hadap-hadapan. Dek. Iki dalek iki ra apa-apa, Mas? Aja, kuwi larang regani. Dejal. Apa kae? Ngerti pura kae sing do. Bego kono dhuwur kae lagune apa ngerti pura? Gampang marut kene. Oh, oh, ayo, apa jal? Lagune apa? Wajib ngain langgang wadon jelamu ilmu wajib ngain langgang wadon lurung ilmu ojo liren yang tura rusak bodomu ojo liren yang tura rusak bodomu. Kancane kok mung sedilu-sedilu to. Kancane, Dok, joget baris ya mung teko sak gelembe dhewe. Ono kok arep njaluk bayaran, jogete mung sedilu. Iki kok kan iwak wedhus. Marep ngetan. Nanti jal. Ora cetha. Nang ngetos ping pirang dina to, Mbah, ora apal-apal kuwi. Aku gek 2 menit ngetos kok. Mesti kudu, mesti maklum ora apal kuwi. Mesti kudu wong kene ketara. Marep rene. Wes marep rene. Marep rene. Gerak. Wah, aku tak jalur lagu. Ya. Bojo tinggal apa piye? Ah, ojo. Gak. Kutut manggung pawukir asmarandana. Sing tak pikir rondo teles anake limo. Ana apa rak kene? Rondo teles ya kena ya, Mbak, ya. Yen awan aku rato yang mana, yang bengi turutan sa isian, mungkelingan rondo telas tanalan, tapi mantan sebesar kali.
siji aku merasa mateni. Seneng bahas rondo to, Mas? Piye, Mbak? Aku kira iso ngomong tenan nang ngene iki. Oh, aku lho kok meh. Aku lek muni rondo ditung jajal. Ping pira? Sing rondo no pira kuwi? Ana pira ditung? Ana kene iki. Turu jam 1 lampu terus tak pateni ngono kae. Kuwi Semar kuwi. Alahe Dian. Alahe Dian. Nyuwun ngapunten, Mbok Dhe, Mbok Dhe, nek ajeng nonton mriki kompore dipateni riyin. Mah kaya tawa-tawa sales di bae. Lawange dikunci. Nek nek ben aman nggih. Omahe broke kan maling ora iso mlebu. Nah, lek ujung-ujunge marake rusak kowe. Ora. Ha nek omahe rata lak maling lek mlebu bingung. Wis terus kene lagune apa? Eh, sing tak takon. Bahan kok. Sing tak takon, iki wis kurban apa wingi? Iki ndelalah pas beneran kurban. Pitik. Pitik. Kok cilik men. Tok piro? Eh kurban pitik sak kandhange kok piye? Anduwene pitik ya pitik. Iki tak ojo-ojoki wingi. Aku tak kon kowe iki kurban wis wong wis mampu. Ora ndek apa-apa ya bojomu beleh aku. Heh, ya marek rusak meneh. Alae Dian. Ayo. Arep-arep. Sing gampang wae tak do mumet. Mafailatun mafail. Assalamualaikum ya minal ambiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamualaikum ya minal ambiya ilaihi. Mafailatun mafail. Assalamualaikum ya minal ambiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafail. Assalamualaikum ya minal ambiya ilaihi. Dodong bablas. Jan marake kuwur kok. Terus ki, kosek, kosek aja padha maju. Taras dhisik ngono kuwi. Ya karepku kok. Ya Irfani roce-roce mimpin meneng wae kok. Semar kok meneng wae. Teko piye? Ya karepku kok. Apa? Apa meneh? Cek, tak omongi. Wis tau bareng ya Irfani. Tau. Wo, contoh mbuh. Rene tau marai ya Irfani. Ora apa-apa.
Ayo Irfani aku iso ketendang kono kae kok urung siap-siap kae. Penting iso. Marah maju, Mas. Piye? Kok wes sasepke. Marah maju. Heeh. Oh. Marah maju grek. Iki men dadi sisan doan. Men rada lemes kuwi bumonol-bumonol kuwi, Pak. Jane pengen nang tengah aku. Dadi liwang atiku. Jam 11 kok. Heeh. Oh. Iki ngomong bang meneh ya. Weh. Kowe ku WhatsApp-e ora wedhus. Kowe bang meneh. Ora kono wae. Ngaten ki lemes wae. Bila mata malingah tika di dalam kolam. Alangkah dulu airnya sebening kaca. Pada gadis pendiam caranya tak sama menggoda cara yang lincah. Jangan-jangan dulu janganlah diganggu, biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, hanya hatinya mau. Bila ingin nanti
senyum dari jauh. Kalau dia senyum, andainya hatinya mau. Di sekuat orang Amar. Orang, di sekuat orang. Kosek, bisa kuat pura tak tak koi. Poro pabrik sosam bersami kelo, pulau sekoto mati yang terbaca. Sudah lalu, pernah tak sani, kesalahan pulau dan yang lalu niki. Sebab urip ninggal poso.
di toko enggak cokok mulai kakang tumeko lai toko toto arap dodo kudu topat lana tepi jauhe kang ngomo mulyo ngelingono yen wis manggon ning pandoso jalo bali ning donya wis ati tompo banjur mapat ning sopo bongka copo malae katakan tumeko Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa